Mengerti osaku ing wektu dina iki Kang Asmo ngemban pusrane adil ana ing Praja Mandura dudu Prabu Basadewa ajeng sinten noraliya ya Kangsa Dewa Raden, mula teka koneng papan kene, mangerteni. Anane ringin gede, sakembaran kae, kang ngembari, peteng, ana ing Praja Mandura kae sing nandur sapa sapa. Inggih Raden, ingkang nandur menika boten sanes kakawala. Banjur pawongan kang kulitane ireng semami kang aran Narayana mapan ora. Narayana menika lareng kang seneng kelembara arang-arang wangsa Raden. Banjur pawongan kang aran Bratajaya mapan ora. Lah menika wanita ingkang ayu sulistyawana ingkang napa kau padha kala wau. Asanesipun kala wau larasati kalian garwa kula sagung. Opo kaya mangkene ya? Sarengne kang duweni kaluputan ora liya ya Kaprasana. Kula tak jaluk. Kaprasana celuken mrene, aku pengen mangerteni kamu jutane Kaprasana kuwi kaya ngopi. Nyuwun pangapunten tentatu. Kaprasana menika mboten saged manggutan tang. Menawi padha menika kepengin sanget pinanggih kalian Kaprasana. Padha kedah amilara kula. Kosek sing duweni kaluputan iki Kaprasana lah kok banjur aku kon miloro kowe iki banjur kepiye sagupa Kaprasana saged mijil menika menawi to ketemu sesambatane wong tuane. Oh kaya mangkene Raden. Dadi aku kudu miloro kowe. Iki tenanan opo etok? Estu etok-etok iki. Estu tenanan. Dik tak miloro tenanan. Nggih. Alon-alon mau kok. Alon-alon, yo. Nggih. Tak pilih, tak pilih, tak pilih. Iki ana ngendi? Sing tak piloro. Iki mau ngendi? Ini, yo. Wis siap? Nggih. Siap. Siap, Dok. Siap, Dok. Ayo. Kurang banter kirang oh iya banter banter kesuke anggota PS sate nggih lumayan pun lumayan iki nggih di mana mbak Thank you.
kepengen. Terus ayo. Broto Jaya waktu dilahirkan nanti. Oh. Ora piye? Ya ora enak, ora enak. Sadurunge aku mau goreng papan kene, aku mau mangerteni. Dari warung Broto Jaya nang papan kene. Lah aku kowe karo wong. Jeneng Sroyo wis matur. Yen to Broto Jaya kang mapak Arya Prabu. Pitulah aku. Ora enak, Broto Jaya ora enak. Nggih, goleki aku bae. Wis koro. Dadi wong tuwa aja seneng koro. Wong tuwa iki ora seneng aku. Aku iki bloko, Broto Jaya ora ora. Aku ora percaya yen to kowe mau kene bakal tak goleki.
pokoknya mergo in orang kanti toro mangkene jeneng siro orang mangerteni kesambatane wong tua mukang sedat tanging diri jogo kautuaning rojo manggurung butuh kekowengi.